Siapa deh? Suradi karo ibu Tukidul. Oh iya. Sinten, Bos? Salah lehmu moco. Sinten. Tumirah. Oh, alah. Tumirah. Oh, tume murah. Berarti gak larang, Dik. Gak larang. Murah. Tume murah. Hajate, hajatanipun inggih punika ngunduh mantu panjenenganipun Mas Abdul Aris Prit. Wong kuwi ngene Aris Askoraji pikantuk kalian Mbak sopo iki jeneng? Nah, iki lho, Lilin-lilin putih lho jenenge. Lilin Ermawati. Lilin Ermawati putrinipun Bapak Miskram. Misno. Oh, Misno. Bocah iki kocok. Ibu Darmini saking Jangkrik. Jenggring. Jenggring. Oh, jenggring ora ing rapatek ketara. Rumah Duri Selaung. Lho, niku lho Bos, iki mundu matu to, Bos. Nggih, ngudu mantu. Lah kene nek kuwadene bareng lho Pak Do. Iya iya ta. Wah, kuwadene putih Pak Do, nggen muka ireng e apa to Pak Do kae? Kae ora kuwadhe. Apa ta? Wong ngebong bota e. Oh, alah, iki kuwadene apik to mriki. Alhamdulillah didongakne muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin Pak, amin. Enggalo pikantuk putra sing saleh lan solehah. Amin. Migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Amin. Luar biasa Dik Percil. Warga masyarakat Duri tumplek blek. Mulai gede cilik, enom tuwa, lanang wadon mlumpuk dadi siji. Sakmono kae deloken sing nyaprut-nyaprut sing tuwek tok pokoke lek sing enom ora mungkin. Deloken ta ampun. Sing enom ganteng-ganteng ayu-ayu. Iya. Luar biasa. Wong kene kok padhakne. Sing tuwek piye? Wah, nyaprut-nyaprut ampune remason nek mesti lho gak tuwek. Tapi ya ora apa-apa. Lecehan iki padha karo. Ora ning ngono Pak Dol, iki masyarakate rukun kabeh deloken sakmene. Masyarakat rukun kabeh. Sakmene mbane Pak Dol ya. Heeh. Kok madhep rene iki Pak Dol? Oh, halo, lho, lho. Kalau, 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 kalau. Oh, keutahan kopi ndase gitu. Ora, ora ngono. Penonton meteng dadi babaran ngenggon lho. Ora, peteng-peteng-peteng ngono lho Pak Dol. Ya alhamdulillah. Didongakne mantene Pak Dol. Ndang meteng wis cukup. Lho lho. Kok iso ndang meteng iki lho. Lah digoleki apa telak manten ora ya ngene sing digoleki iki kok rumangsaku. Ya keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, ayem tentrem, gampang golek sandang pangan, sehat wal afiat, putra-putrine pinter, saleh-salehah. Kakean, kakean. Kowe dongamu kakean kowe iki. Lah nek dongakno manten piye? Pokoke aja nganti pegatan ndang meteng, wis cukup loro tok kowe wis. Lah iso singkat meneh ora pegatan meteng iki lho. Lah iya lah ora pegatan ta akhire meteng to, Bos. Nun sewu, nek jenengan mbok bilih ngaten iki, prit-pritan ngaten iki. Apa? Nopo lak mantenan ngene iki resepe apa lak sampean? Lah nek aku nuturi manten nuwun sewu lho bocah. Nggih, nggih, cak Ido. Nuturi manten ki wis gampang. Contone cukup gawe tembung duit sejuta. Oh, lho kok bisa juta? Duit sejuta, duit niku saka tembung doa, usaha, iman lan takwa. Sejuta. Sesetia, jujur, tabah. Wong omah-omah iki kudu dilandasi setia, jujur karo tabah. Oh, alah mosok ngono kuwi. Ya iya ta. Berarti duit sejuta. Sejuta setia karo pasangane. Ora ana wong sing paling ganteng kejaba bojoku, ora ana wong sing paling ayu kejaba bojoku. Oh, kuwi tidak ada dusta di antara kita. Terus jujur. Jujur artinya kaya pira wae nek bar mulih tanggapan longkekne bojone kabeh, ora entuk njlempitne. Ah, berarti ra duwe dana kenakalan kuwi lek caramu ngono kuwi. Lah kaya aku dana kenakalan golek rondo-rondo sing teles-teles kuwi, ngene. Dalange barang senengane ngono kuwi. Wis, ngono kuwi jenenge ya gak bener, nuturi gak bener. Lah terus terakhir tabah. Tabah. Tabah iki padha karo sabar. Sabar ngadepi apa wae, ngadepi ujian sing dilakoni ning alam donya kudu tabah, kudu sabar. Oh, alah kuwi. Wong sabar iki ra kaya aku. Sabarmu kok. Wis sabar Yudha. Sabar kula. Sabarmu kok. Sabare piye? Lah wis sabarmu ganti nek kowe sabarmu. Lah aku lek sabarku nuwun sewu boleh mbok. Ning omah kok agek enek wong nagih utang, mijing mawon, aku sabar. Piye cah iki? Lho sik kok kaya ngono to. Sabarmu piye nenek? Lah enek wong ning omah bang titil marana. Mas Percil iki wae mbayar benjing mawon, Pak. Kulo sabar aku ya ngono. Kuwi ora sabar, kuwi jenenge lecet, goblok. Lihat Pak sabar iki piye to, Pak? Sabare kaya aku lho. Piye? Kowe ra roh kejadian iki, Meng. Ning ndi? Ning terminal Selo Aji aku mudhun saka bis enek apa? Enek apa, Mas? Aku lho dikeroyok wong loro dihantem. Tiyes,
tiyes pindho aku ora bales sok. Lah, lah sebab e? Aku semaput kok. Lah, lah. Kuwi omonganmu ora bales ora iso. Kuwi lak nuwun sewu lak nggon manten iki tekan. Lah manten we nuturi. Nggih. Kula lak manten iku cukup damel bancaan mon cekap bos. Sampean mau mantenan cukup bancaan. Bancaan. Bancaan selametan, selametan wilujengan, wilujengan kendurenan. Kendurenan jerone apa? Jerone ya enek buceng, terus enek tumpeng, terus enek panggang, terus enek kulup. Lah niki wonten werdine sedanten. Upamane. Apa Pak? Sing buceng, tumpeng, panggang, kulup. Kuwi enek maksude. Iya, buceng. Buceng maksude. Lah mlebu kudu sing kenceng. Ya dalah iki lho iki lho iki. Lho aku ora seneng aku ngene iki ra seneng. Sing apik, sing apik. Ya aja gur kaya ngono. Kudu diterjemahke sing apik. Aja mlebu terus kenceng ngono kuwi. Dadi lak mlebu kudu. Lah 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 iki lho. Harga diriku iso jatuh lho bengi iki sebagai dagelan pondok. Alah alah pondok darul nikmat arep mbok omongne kancane kuwi maksaku. Lah nek mlebu kudu sing kenceng iki maksude mlebu ora kenceng ya kaya wong ngecet walus. Lah omonganmu maksude mlebu sing kenceng iki manten lanang karo manten wedok niate kudu sing tenanan. Polane rabi iki dinggo selawase, sepisan kanggo selawase. Ora oleh pegatan. Rungokno iki mantene ndi mantene mong. Takon rumane. Aja nganti pegatan sepisan kanggo selawase. Kowe ping pira, Cek? Aku pindho aku. Alah alah alah. Apa mung pira? Aku pengen telu. Padha ae no. Eh, dalange lho wani pindho apa ora? Lha ora. Eh, wes ping pindho to? Jarek padha karo aku jukle. Dalange wong kalem. Alah alah kuwi eling lan waspada, Pak Do. Eling tegese ning omah duwe bojo. Waspada. Aja nganti konangan dalange kita. Wong edan. Nuwun sewu lak kula niku buceng. Buceng nek mlebu kudu sing kenceng. Niate kudu sing tenanan. Oke oke oke. Mari ngono apa, Pak? Tumpeng. Tumpeng. Sing lanang lak metu kudu sing mempeng. Dadi iki angel aku gak seneng aku bolak-balik nek. Kecil. Isin aku melok isin. Kudu sing apik. Melok isin terus. Wis metu kudu sing mempeng lho. Lambene kancane direken kobokan opo mbok owak-owak ae rumahmu kok. Lah masa sing lanang nek metu kudu sing mempeng iki. Lho iya Pak Dok terus. Kuwi nang dengkul rasane pira ya. Lah kowe iki maksude iki maksudku iki metu sing mempeng lak metu kudu sing mempeng iki tegese nyambut gawe Pak Dok. Oh. Golek pangupa jiwa. Nah. Kanggo nyukupi keluarga. Nek metu kudu sing mempeng terus, hajar terus. Nggak perlu sampai beset kabeh tangane. Apane apane? Tangane iki lho mikul lho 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 lho. Lah nyambut gaene apa mikul? Ya menawane aku ya ora roh kok elek nyambut gaene nulis guru ya nulis sing apik, belajar sing becik. Apa tentara ya mistul sing apik. Mistul sing apik bedil sing tenanan. Tumpeng nek metu kudu sing sing mempeng padha. Buceng tumpeng panggang. Panggang. Lah wis numpang ndang dibenggal. Lah dalah lho aku ora seneng tenan aku lho aku mah aku wis gak aku nerusne luwe medon aku ngapa lo numpang dibenggang barang e lha nyapa miring prayo kene he he lambemu lak tapuk nem rayaan kowe malan ku iki tenan lho Pak Dol isin aku isin tenan sumpah aku isin tenan ayo ngomong dagelan pondok tak antemi tenan kowe kowe malan wong iki aku ngomongi tenanan lho nek numpang dibenggang lho aku prayo ya aku malah kudu nguyuh. Ora ning ngono ki maksude numpang ndang dibenggang ki ora kuwi. Ngene rapet wangel, Dik. Loh, kudu kuwi, Pak Dok. Konotasinya bukan seperti itu. Lah konotasi ganti lek numpang dibenggang, ayo. Maksude ngene lho. Oh, antemi wing ngene ngene. Iya, setan, setan, setan. Iki ning daerah kene iki nek. Lah iya, maksude lho lek numpang ndang dibenggang. Ayo, ho, ho. Kowe tak idoni lho sesuk kene ana wong ngomong kok rumangsaku. Maksudnya ngeten, Bos. Nek numpang ndang dibenggang lek wis dadi siji, aja melok maro tuwa terus lek iso urip mandiri. Ngono lho, kuwi pasteke ora urip mandiri. Ndang iso benggang omah-omah dhewe. Lah rohno lho awakmu ya kuwi, Pak. Ora jagakne wong tuwa. Ora jagakne wong tuwa. Ya ampun tak kira benggang opo. Rumah saku kuwi kuwi padha. Tiwas kuwi iki ran pile tekan dene ora dibenggang padahal miring ya kene. Lah alah. Iki ki omongan iki konotasine ora sing kaya ngono kuwi sing genah-genah ya. Lah aku ora paham omonganmu benggangan ya tetep lah. Ha. Ora ning ngono nak numpang ndang dibenggang jenenge panggang. Panggang. Wis. Buceng tumpeng panggang kulup. Lah niki sing penting. Lho, kulup upamane. Niki lambeku mesti medeni iki kulup. Ora sumpah ora. Kulup, kulup lak kaku ndang diceluk. Lah dalah. Tenan, tenan. Tenan aku wis bedhek aku. Menan aku nek ndang dibungkem terus congore dibrongkos. Bahaya iki. Padane nongko wae congore kancane kowe. Maksude lak kaku ndang diceluk, Bos. Dadi lak ayolah
celoplah dengan bijaksana. Kok iso nek kaku ndang dicelupi maksudnya piye? Mas... Yo neke pas celupane kena dinggo lah nek celupane ra kena dinggo. Tuku liyane kok rumah saku angel-angel to. Maksudnya lah kaku ndang dicelup niku umpamane manten lanang kesel-kesel nyambut gawe nesu, sing wedok kudu iso dadi banyu. Umpama sing lanang dadi geni pas nesu. Nah, sing wedok kudu iso dadi banyu. Ngedem-ngedem. Ngedem-ngedem. Contone umpama, umpamane aku dadi sapa Pak Marsudi? Anu dadi Pak Marsudi. Aku Pak Marsudi, Pak Mar. Aku bojone. Wis Pak Marsudi wis. Aku bojone. Mrene gandeng aku tuh dolek karo kowe. Wah. Nyawang Mas Marsudi piyaine ganteng rupamu kaya takir plontange kowe. Rupamu kok cedok dhewe jabung atik mbok omone kancane kowe rumah sapa. Bagus bagusa. Umpamane aku, umpamane iki contone Pak. Conto. Aku sing wedok. Aku dadi sapa? Gule. Pak Marsudi. Mari dalang. Mulai saka tanggapan. Yo mari dalang sampean. Lah nyapa Pak? Anu kok gaweni kacu iki. Iki lho iki bengok wong wedok. Walah. Tak kira nggawa kacu karo ember. Ngawur. Iki mbok iki umpamane sampean mulih tanggapan Pak. Mulih tanggapan esuk-esuk. Esuk mulih tanggapan nesu sampean. Mergane nyapa sebabe kok nesu? Sebabe karo sing duwe gawe karo panitia ora tanggung jawab. Oh anu duite kurang. Ya wis udara sase. Aduh! Suarane buwe Mas. Ya sasirmu kono. Lah iya. Pirang-pirangan entino paribasan Bapak King Mayang emben bengi karo sinden. Ngene iki terus piye keluarga terlantar, terlantar. Traya kaya suaramu kuwi, Cil. Napa? Oh, berarti bojone sampean turunan kadal. Wis. Oh, alah pirang-pirangan entino dek koyo ngene to ya ampun, ya ampun. Muga-muga Bapak ngurane apa-apa. Dah. Ayo. Ndi? Wah, ngono kuwi. Ala iya. Pirang-pirang iki. Dah, jangkrik. Kowe iki lho mlebu. Mlebu kuwi esuk kapan? Lah iki langsung mlebu. Rambok kode ae. Ya tak kode. Ora roh aku. Aku lak kode. Ai. Ngono kuwi awakmu. Pokoke aku. Pokoke Bu Marsudi lak ai. Cuh, ngono mesti idu. Umur ae mesti bendino iki. Lah nyapa kok umur ae? Ketoke meteng enom ketoke to. Pirang sasi? 3 menit. Alah pirang-pirangan dino jenenge apa bune urung huh? Urung ai cuk urung iki lho urung idu urang kaya oh alah pirang-pirangan dino romone kuwi Pak apa wis ai urung urung wong pirang-pirangan dino paribasan wae dhewe iki menyambut gawe bareng apa wis ai urung dadi paribasan ngene iki mbok bisa jangkrik tenan kowe iki dia mangke urung kaya aimu lho kapan ai cuk gua menteng nampo mbok iki wetengku koyo ngene iki. Cuk. Mari pasar kok rendang metu to. Wong koyo ngene wis weteng koyo ae cuk. Wong kok wis koyo jangkrik tenan aku iki ancane kok. Kancane Pak Bu Marsudi wis mutah-mutah barang ora metu lho. Wis ae ping pira? Wis ping papat to. Lah ra omong kok. Ayo. Ya nang. Apamu nesu Pak Do? Rama. Ora rama-ramanan. Lagi nesu aku. Korane tulisane bathuk elak nesu. Piye? Korane tulis. Ngecek kowe malam bocah gak diatur. Mani wae karo wong lanang. Wong lanang sedhi-sedhi plamel kaya ngono. Ngene lho sae. Mangsamu apa? Ngene lho sae. Aku ngene lho. Yoga-yoga kabeh urung kebayar nguber aku panitiane minggat ngene lho sayang. Ora ngene-ngene. Ora ngene-ngene nan. Mbok umpamane iki ora iso. Ora iso. Oh tak tonyol kan kowe sisi kok. Kowe dadi kene nyanyi-nyanyi. Apa? Dadi kono. Aku ora tau dadi wedok. Alah iso. Wong diwarahi malah ditonyoni wong wedok. Wah, rai kuwi ilang kok, Dik. Lah kowe lak koyo ngene malah koyo madu mongso, Pak Dok. Iki kudune ngono, umpamane aku sing lanang lho. Ai, cuh. Urung apa-apa kok wis idu. Ngomong sik. Rasan-rasan sik to. Mari besan nandur pari kok tukule suket teki. Aku lagu. Wis pirang-pirang dina sak joge aku leren ana ing gubuk kasmara. Rasane aku iki yo mung kanggo riko. Pancen dasar wong lanang kurang ajur. Wong kok anger
tanggapan orang mulai-mulai iki jane enek apa to ya to ya murena urung cuhi oh urung sawise aku pirang-pirang dino hai cuh kok wonge gandang hai cuh murena ramane aku nesu aku nesu apa tenan masa nesu tenan apa ya nesu nesu tenan nesu. Ayo kene tak pari ayo ndang to ayo tak pari mah iki lho ndang iki koyo ning alun-alun Ponorogo kula ngono.